Ngomong-ngomong masalah sepeda, awakmu pengalaman sepeda. Wes, lah mbok awakmu tekok iki apa arane? Artine apa? Berarti awakmu numpak sepeda wis suwe ya? Lah urung enek donya aku numpak sepeda. Omong aku, kok gorong enek donya mancik sepeda, padahal sepeda wujute ngene, Kowe mancik apa katene? Aku mancik sade. Mancik apa? Mancik sade. Lah, sadele mancik apa? Mancik anu Ragangan iki. ragangan. Ragangane? Mancik ban. Oh, peleng sih ya. Mancik peleng. Lah pelenge? Di Mancik ban. mancik ban. Lah bane? Di cokot peleng. Kok mungguh terbalik ora mandek ki ngomalian. Sik, nek awakmu pengalaman sepeda. Ya, Apa sebabe iki kok diarani setir? setir kuwi saka tembung jarwa dosa. Heeh. Nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya. Aku imbul lek. Apa sebabnya diarani roda? Roda kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Gak iso mlaku. Makane diarani Roda. Kok ya iso pinter lah. Aku imbul kowe. Lah, sing cilik-cilik kok diarani ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiri siji-siji? Lah nek dikempule dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya Ya ngono ya. Iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa ayo? Ndi? Iki Garbu. apa sebabnya diarani garbu? Nek gak mbegar gak iso mlebu. Kok iso gak bekar gak iso mlebu? Lah garbu lah ya mesti mbegar. Heeh. Terus tengahnya nek rodane kuwi garbu. Dadi bane mlebu. Ngono lho. Iya. Masih nek gak bekar gak iso mlebu. Ya. Dadi bane sing mlebu. Pamane lho. Lah, sing iki apa jan? Iki diarani apa ngene iki? Iki darane ban. Nah, apa sebabnya diarani ban? Ban kuwi karet. Nah, apa sebabnya diarani karet? Karet ki mekare nek digeret. Kaya ica kamu ya. Aku imbul lek. Iya, takoni awakmu pinter. Sade. Apa sebabnya diarani sadel? Nek iki wis sat. Terus madel. Pedal. Pedal nek cepet mesti budal. Cepet. Nek kalem ya kalem-kalem. Cepet mesti dang nyut budal. Bel. Bel. Itu kering. Bel. Bel ki Bel. artine kering.